Bismillahirrahmanirrahim. Kadzdzaba ashabul aikatil mursalina idz qala lahum syu'aibun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa ati'uni wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Nggih terus nggih. Kadzdzaba gorohna sapa ashabul aikati, sapa penduduk Aikah. Wa fi qiraatin bi khasfil hamzati lan buang hamzah wa ilqa'i harakatiha lan dakok harakati hamzah ilal lam ing atase lam fathil ilan fathaiha ashabul laika. Iya utawi al aika ghaidatu syajarin iku dempetane wit sing ngroyom lho cara Jawa niku. Kurbamat ya ana ing dekat kota Madyan. Daerah sing wite ngroyom saling berkaitan niku. Al mursalina ing pira-pira utusan. Iskola nalikane dawuh lagu maring bangsa Aikah sapa Syuaibun sapa Syuaib. Lam yakul ora dawuh sapa wa taala akhuhum, mau ning ngarep-ngarep kan akhuhum. Mergo li annahu li anna Syuaib niku lam yakun ora ana sapa Nabi Syuaib minhum ku saking ashabil Aikah. Dawuh Nabi Syuaib ala tatakuna, mbok yo takwa sira kabeh. Ini sak temne ingsun aku maring sira kabeh rasulun ku utusan aminun kan kena dipercaya. Fattaquwa wa atiun sami. Mongko wedya sira kabeh Allah ing apa ati ulan to ato sira kabeh ingsun wa ma asalukum. Lan juara njaluk ingsun kum ing sira kabeh alaihi ing atase ala hadat dakwah maksudnya ala hadal amri min ajirin saking opah apa wae. In ajira ora ana te opah ingsun iki la ala rabbil alamin kecuali ing atase pangeran sak donya kabeh. Aufunu honiya sira kabeh alkaila ing timbangan atimmu tegese nyempurnakno sira kabeh ing alkaila. Wala takunu lan aja ana sira kabeh menal mukhsirina setengah saking wong sing ngurangi timbangan ayin nakisina tegese wong sing ngurangi kabeh. Wazinu lan nimbang ana sira kabeh bil qistosi kelawan ukuran al mustaqim kang jejeg ayin mizani tegese ukuran asawi kang jejeg. Wala tabkhoso aja ngurangi sira kabeh anasa ing manusa asyahum ing hak-hak nas utawa ing barang-barange anas. La tangkusu tegese aja ngurangi sira kabeh hum anas min hakim sangi hak anas ya an babar pisan. Wala ta'salan aja ngrusak sira kabeh fil ardi ing dalam bumi mufsidina hale wong sing gawe kerusakan samini. Fil qatli lan mateni wa ghairi lan liyane qatl. Ya aja geman saling bunuh. Min atiya bi kasril musallasa afsad. Wa mufsidin halun muakkidatun hal sing naukiti li makna amilha maring maknane amile mufsidin. Wa taqulan wa sira kabeh alladzi ing dat khalaqa kang gawe sapa ladikum ing sira kabeh. Wal jibillata lan gawe ing makhluk ail khaliqata tegese makhluk al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Qalu padha ngucap sapa kaum Madyan utawa kaum Nabi Syuaib innama anta minal musakharin. Angin mesti te sira minal musakharin setengah sing wong sing disihir. Wa ma antalan ora ana te sira iku ila basarun kecuali manungsa misluna kang sepadane kita. Wa in sunne kelakuan mukhafafatun manasakila wa semua makhluk fa innahu tegese sak temne kelakuan Aisyah naiku nadunu nyangka ingsun ka ing sira iku laminal kadibina dene wong sing goroh kabeh. Fa askit mongko gugurna sira alena ing atase kita kisafan to kisfan ing sebagian bisukuni sin kisfan wa fathia kisafan akhire kita kisafan fa askit alena kisafan minas sama. Kitatan tegese potong minas sama sange langit, potong adab maksud. Ing kuntalamun ana sira munasadiqina setengah sing bener kabeh fi risalatika ing dalem urusan sira. Kala dawuh sapa Nabi Syuaib, Rabbi temene ingsun ku alam mudat sing luwih pirsa bima lan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Fayujaziakum to fayujazikum mongko males sapa wa taala kuming sira kabeh bi iklan wa tak malun. Fakadzabu mongko padha gorono sapa kaum Syuaib ku ing Syuaib fa akhudha mongko ngalap ing kaum Syuaib apa adzabu yaumillah apa siksa ning dina sing ana mendunge. Ya udzullah ku sahabun iku mendung, sahabatun iku mendung. Adzolat kang ngiupi apa sahabahum ing kaum Madyan ba'da harin sause panas sadidin kang banget. Asobam kang mekenane wa harun sadidin kaum Madyan fa amtarat mongko ngudani apa ikilah sahaba alaihim ing atase kaum Nabi Syuaib naron ing geni. Fahtaraku mongko dadi kobong sapa kaum Nabi Syuaib. Innahu innal adab kana ana apa adab yaumin iku adabe siksa azimin kang gedhe. Inna fi dzalika la ayatin maka aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa innahu lan sak temne Qur'anil Qur'an iki sak temne Qur'an iku latan zilu rabbil alamin. Yektine Qur'an sing diturunna pangerane sak donya kabeh. Nazala ingkang tumuruna bihi lan Qur'an apa utawa sapa ar-ruhul amin, sapa roh kang amin. Jibril utus Jibril, roh aminu Jibril. Diturunna ala qalbika ing atase ati sira Muhammad.
Tujuane li takuna supaya ana sira Muhammad minal mungdzirina iku setengah saking wong sing ngekeki peringatan. Sifate Quran meneh bilisanin kelan bahasa Arabian kang bangsa Arab mubinin kang jelas banget, bayinin tegese jelas banget. Wa fi qiraatin bi tasdidi nazzala wa nasbiruh. Nazzala bihi ruhal amin. Wal fa'il te fa'il ku Allah. Wa innahu lan satamne Qur'an il Qur'an ay dzikrul Qur'an tegese nyebut Qur'an al munazzal ala Muhammad la fi zuburil awwalin. Yaktine dibakas ning kitab-kitab sing dhisik-dhisik kabeh Taurat iki dene Taurat wal Injil lan Injil. Awalam yakun ana Taurat dadi pertanda lahum kedhi kufari Makkah ayatan awalam yakul lahum ayatan halid dadi ayat ala dalika ing atase kaunil Quran minallah. Apa ayya lamahu ing yen roh. Ayya lama ing yen roh ngerti hu ing Quran sapa ulama Bani Israil, sapa ulama-ulama Bani Israil ka Abdullah bin Salam ka dene Abdullah bin Salam. Wasabilan pira-pira kanca-kancane Abdullah bin Salam. Miman bayane sange wong amanu kang padha iman sapa ahlu kitab. Fa innahu mongko sak temene kabeh yukhbiruna ngekeki kabar kabeh bidzalika klan anane Nabi Muhammad. Wa yakun tayakun bitahtaniyah iku klan titik ngisor yakun nganggo ya. Wa nasbi ayah lan nasabe lafat ayah. Wa bil fawqaniyah lan kelawan lafat awalam takun maksudnya nganggo tak tapi wa rafi ayah lan rafa'na lafat ayat. Terus walau nazzalna wala ba'dil ajamina faqra'ahu alaihim ma kanu bihi mu'min. Nah, kalau terangno iki terus kunane kuno dosa niku termasuk sing disebut para nabi dosa niku ngurangi takeran. Ya takeran maknane ukuran. Saniki tiyang fikih iku bingung, riyen niku fikih niku takeran niku ana timbangan. Terus wonten makil wonten napa mizan. Lah saiki ora usum ditaker, terong wis saiki napa ditimbang. Dadi jenise iku diitung saiki ditimbang. Menawa sering ditangleti Gus kaya tiang tumbas terong niku kan misale dhisik kan sak pondok iku pira saiki ya ditimbang. Dadi nek luwih sithik kurang sithik ya anut kebijakane sih. Wong tuku sak kilo untuk saya sak kilo seprapat, kadang tuku sak kilo kurang seprapat terus regane iku anut kebijakan. Semacam-macam. Tapi yang jelas mentale manusa mulai riyen niku sami. Niku disebut Quran wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas yastawfun. Wae nak kulaan kepengin sekilone bener. Dadi nak pas kulaan sekilone bener. Tapi wa idza kaluhum aw wazanu yusirun. Tapi nak ngedol niku kilone kurang. Niku wis pinter, tapi dosa. Nggih pinter tapi dosa. Ah niku kula gadah kiai niku saking fanatike niku ngeten nak tuku. Akhirnya digawe piso-pisoan tiyang. Nak tuku bensin niku beli bensin sak botol, bakule gak trimo. Sak liter Pak Yai. Ora sak botol. Lagi sak liter ora sak botol. Terus saya bakule mang. Tenan apa niki? Aku nak muni sak liter berarti bodoh niku mesti ra sak liter. Jadi ben kira bodoh ni muni sak botol lah. Rata-rata sak botol iki pas sak liter apa kurang? Kurang. Lha iku nak kowe tuku muni sak liter, bakule muni oke berarti bodoni, tapi nek sampe sak botol ya ora bodoni kan pas pancen sak botol. Lah iya, kena bodoni Islami carane ngono. Jadi kowe bakul bensin, wis mbok botoli, kena muni aja menajul sak liter. Sak botol. Nah wong e komplain enggak ada sak liter, karena aku bilang sak botol. Jadi sing kira sak liter, sak botol, sak liter, sak botol. Perkara ade fanatik. Fanatik napa? Tapi saya kira orang bodoni model anyar dan itu bagus. Jadi limbah tenggene pertambangan emas. Niku rak sing emas kan ya emas ana pajeke. Lah iki jek ana emas akeh dilimbahno ben bebas napa pajek. Engko diolah ning jaba. Jadi bodoni model lho. Ya pinter tenan ya bagus tenan cerdas tenan tapi ya dosa tenan. Tapi sing didosani iku ya luwih dolim meneh. Jadi wong dolim mangan wong napa? Dolim. Sure patut hukume piye. Dadi kunane kuno wong wis pinter ngakali. Terus wis kunane kuno, wis kunane kuno. Dadi bodho niku sifat kunane manusa. Wis pokoke tukang napa? Tukang napa? Tukang bodho niki. Dadi disebut niku wae napa cara istilah surat wae napa wa idza tawailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfu. Nak pas kolak njaluk penuh. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiru. Nak pas kurang
Jaluk napa nak pas nimbang none wong liya jaluk napa. Nah, terus wong fikih gawe kriteria, semua jual beli yang ada unsur menipu atau potensi tidak jelas itu hukumnya haram. Termasuk multi level asuransi macam-macam. Itu dihukumi haram wong fikih. Tapi sing muni haram yo do nglakoni. Jadi ya apik maksudnya artinya hukumnya jelas. Tapi ya napa? Dosane jelas. Ya dosane ya jelas. Jadi pancen zaman akhir wis ngoten niku, serai iso dipungkiri. Kula tak cerita kitab-kitab riyen, kitab-kitab kuno. Riyen wonten kafalatul badan. Jadi asuransi jiwa, asuransi napa macam-macam riyen nggih pun enten. Tapi dijamin manusa. Nah sakniki kan dijamin napa? Perusahaan utawa dijamin PT napa lah, konsorsium napa-napa wong akeh. Jadi wis wong ku macam-macam. Potensi horor artinya ngeten nggih, sampean bayar BPJS iku misale lagi 2 bulan jebule lara entek 100 juta. Ono sing bayar terus gak lara-lara kok rugi aku bayar terus. Tapi cara fikih horor, mergo ono sing bayar lagi ping pindho wis menggunakan terus lara oke lah terus langsung lara menggunakan. Ya ora tenan sing bayar terus gak lara-lara kode kula. Piye Gus harus bayar terus kok gak lara-lara? Maksudnya kan gak gunaki. Nah, makanya fatwane MUI kan supaya enggak ya haram, dasarnya haram supaya tidak haram yang mengamal itu disuruh niat hibah. Disuruh niat apa hibah. Tapi niat hibah aran tok kok gremeng. Nah, negara ya kon niat hibah. Kadang sing entuk iku urune lagi. Nggih urune napa? Lagi sithik. Lah sing wis suwi ora oleh. Sesuk aja sahaja kok aku ora tiba-tiba. Padahal tiap kita ngebis mesti dikurangi napa? Enggak terus kula ngebis teng Yogya niku mulai bapak wafat 2005 nganti sakniki won untuk akeh ora tiba-tiba kaya repot. Ya repot nek diatur ngono. Terus ana ulama mentoleransi dalam hal-hal muamalah yang gampang itu ditoleransi. Gini istilah ar-ridho sayyidul ahkam. Sebenarnya ada solusi kalau ainnya tidak haram. Saya ulang lagi, ainnya tidak haram seperti khamr, arak. Itu masih ada solusi ar-ridho sayyidul ahkam. Piye wae Quran ngendikan illa antakuna tijaratan antarodim minkum. Jadi la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa antakuna tijaratan sing antarodim minkum. Kecuali kalian itu saling ridho. Ya saling ridho itu bisa diukur, yaitu ada rasionalnya. Ada rasionalnya itu pokoknya ngoten niku wau, misale bayare aja larang-larang, sing tok ya rapati kaget, sing kelangan ya rapati. Jadi cara kula jasa harja itu kalau 50 rupiah, 100 rupiah itu padha enake. Cara kula dadi pejabat, niku rungokno tenan nggih. Kula seneng jasa harja ben 50 rupiah wae utawa pinten 20 rupiah. Karena umpama misalnya Mustafa bayar jasa harja nganti tuwa kan rong tau tiba nih, nganti saiki jek urip. Ya Mas ya. Kan cara ngikhlasno gampang, misalnya wong mulai cilik bepergian nganti mati atau kecelakaan ngikhlasno duit yang enggak seberapa kan mudah karena hanya 25 rupiah. Tapi nak misalnya 500 atau 1000 kan kroso. Bakul pentolnya misalnya kalong 1000 tiap lunga nih, misalnya tiap pulaan ning gone kota kalong 1000 padahal dia profesinya bakul cilok misalnya. Lah nak bayangno, lah nak paham sih kalau maksudnya. Nah, itu cara berpikir Imam Syafi'i. Justru karena syaratnya ridho, kita harus mencari muhaqqaratil umur, sesuatu yang sepe. Makanya dalam muhaqqaratil umur dalam fikih Syafi'i dibolehkan be' mu'athah. Mu'athah ulung-ulungan terus dianggap dan orang ngono kiai yo maling kabeh. Kabeh ulama yo maling. Lah kok ora piye marung kok langsung mangan gedang goreng gak pamit kok opo mangan. Lho sebab pangan ku wis pekmu ta ora? Mbok arani ibu beli urung mbok bayar. Mbok arani tamu kowe gak tamu karo warung. Ayo. Mbok arani beksah kok kowe gremeng nek dikentel mergo nyongkomu 2000-an jebule dikentel. 2000. Kayak wong tuku bakso Malioboro bar mesti do sambet kan. Wong kanca kula nganti muleh. Nyongkone ndekne ku bareng wong papan tek 20.000. Dikira bakso rega 5.000 kok ning desa. Dikentel 100.000. Duwe kurang kodho kula waduh. Lah iya, ngene iku rawan horor mesti asumsine mustari ambek kepentingan baik itu beda di warung. Misale wong biasa marung gedang goreng ning desa asumsine piro misale 1000 ya.
Barang ngono ning Jakarta, dia mangan papat. Jebule dinilai 5.000. Dia nego duwe ke 10.000. Nah, makanya imam lain itu mengatakan mu'atoh itu tidak boleh. Bagaimanapun potensi ketipu juga tinggi. Kalau terutama kulturnya beda, daerahnya apa? Beda. Tapi nak kene pondok, terus neng daerah yang sudah kamu kenal, misalnya tukang-tukang becak di komunitas itu mesti halal karena tahu regane 2.000 semangan sik wis ngitung budgetnya macam-macam. Itu disebut mu'atoh. Dia disebut apa? Mu'atoh. Jadi tidak ada ijab kabul, pokoknya ya sudah langsung dilakukan. Nah itu Imam Syafi'i mensyaratkan di muhaqqarat. Karena gak mungkin kalau misalnya jualan mobil Mercy itu kok Alphard masuk tersebut jupuk. Tidak mungkin. Nah, ya itu dikira-kira dulu disebut illa antakuna tijaratan antarotin. Bahkan ketika Rasulullah, orang itu sombong sekali ketika mendapatkan satu kurma di pasar atau di mana itu Ratan, kok rawani mangan itu sombong. Itu waroi yang menjadikan bodoh dari Rasulullah. Kadang kan kita terlalu wiki, misalnya ono duit nyon 500 rupiah. Mbok wong melarat lahir ora ngalah dibaleni. Kula baleni malih. Mbok umpama melarat lahir ora bakal dibaleni. Kamu atas nama waro itu tidak berani ngambil. Apalagi meyakini haram. Itu waroi yang malah merusak Islam. Mestinya harus kamu ambil, kalau kamu ingin ya ambil saja. Atau nak misalnya tasawuf ya jupuk kok kena cah cilik. Karena kalau orang Islam begitu semua itu repot. Piye Islam yo ngaramno tadiyul mal, kalau balen mal Islam yo ngaramno sesuatu ndak ada gunanya. Mulane Nabi nate wonten kurma sitok ceblok ngendikane Nabi, andikan saya enggak ragu, yakin itu ndak sedekah saya makan. Terus semenjak itu Sayyidina Ali nek ana kurma ceblok sitok ya dimakan. Jadi ngilangi takabur, ngilangi napa? Takabur. Ketika ada yang tanya, misluka layak kulu hada, mesti selevel jenengan mboten purun makan seperti ini terus. Inna minal waro ijahlan, sebagian waro itu marahin apa? Bodoh. Karena kalau kamu terlalu waroin terjadi idhoatul mal, ada harta yang apa? Sio-sio. Nah, makanya ulama mengatakan lukoto itu kalau barangnya ada nilainya, misalnya 1 juta diumumkan. Tapi nak sepele dimakan, nanti kalau ada orangnya komplain ya dikembalikan, kalau enggak ya enggak. Tapi masuk gedang goreng sitok ceblok, wonge komplain itu kan medit pecirit. Tenan itu loh. Nah itu ada aturannya, ya. Makanya kalau sampean bayar BPJS itu niati sedekah. Nantuk ya niati untuk rezeki, nah pokoknya. Gue aja komplain, kan komplain berarti hakikatnya ke niat bayar, nuntut ya. Lah nasibnya mlebu swarga koyo ngono iku iki tak terusno. Dadi ora ana gambaran akhirat kecuali koyo gambaran ning dunya. Mulane aja ngaramno BPJS nemen-nemen. Kuwi rapat ya biasa pangeran diadat wong tok sithik, bayare sithik entuk akeh biasa njen pangeran apian. Bayare sithik entuk akeh biasa wong pangeran apian. Iku mau. Ana wong mulai cilik ra tau maksiat, penggaweane ibadah, mlebu swarga. Kowe dene pot. Ditakoki pangeran, kowe kena apa mlebu swarga? Ya mergi kula taat mboten nate maksiat. Ya maksiat taatem iku 80 tahun, wong umure 80 tahun. Ya berarti kowe mlebu swarga 80 tahun. Wah ini ndak fair Gusti, katane swarga selawase lawas. Lho nek swargamu krana ibadahmu ya 80 tahun, kowe ibadah 80 tahun kok swarga selawase. Boten Gusti nek ono krana fadhole jenengan, gak wis kliwat, wis kecewa, ben neraka. Nah, logika yang terlalu fikih itu ya repot. Nak kowe mlebu swarga krana ngamalem, nak umur 80 tahun berarti swarga mbok. Lah kok sing maksiat yo penak, maksiate 80 tahun. Nerakane yo 80 tahun. Tapi mlebu swarga iku fadhole Allah, mergo sing abadi iku fadhole Allah. Lane wong iku kon keyakinan mlebu swarga iku fadhole Allah. Nak amalmu ora cukup. Mergo umpama ke saleh paling banter saleh 80. Iku wae bercak-bercak maksiat bolak-balik. Ora maksiat piye mripaten sering delok haram, cara nyumbang masjid kadang duit syubhat, kadang ngaji niati hiburan. Timbang ketemu bojo terus sumpek ora tau bener. Istiqomah ngimami masjid mergo kuwatir kegusur wong liya. Tapi nek ditakoki muni istiqomah. Gayane istiqomah cekel wong liya gremeng tenan. Iku istiqomah apa ngrungkepi? Ora jelas apa sing beres iki istiqomah apa kuwatir kecekel wong liya. Ora jelas. Istiqomah tenan jajal nek lancar dadi imam dadi makmum terus kok tetep istiqomah bagus.
Bareng ra dadi imam, ora sudi ning masjid, gak ngregani wong tuwa. Wah, ketok asline iku. Lah manusa iku umpama apik wae rawan napa? Masalah. Lane mlebu swarga iku fadhole pengen. Lah padha kowe umpama urip iku kok mangan kok rezeki mergawe ora cukup. Kayak kula nu gajine piro, rezekiku piro. Muga ora ana fadhole Allah iku mboten cukup. Mulane riyen bapak kula niku nak ambek kanca kula niku hormat. Wes selaku meseli anak mesti ra cukup. Sebagian rezeki mungkin sampai 80% iku kok kanca. Kula nu di kanca ra dinakal. Angger diweseli bapak ini misale tanggal 8 hari iku sentek. Jadi urip kan sak wulan, per bulan diweseli. Tiap 5 dina iku sentek kan. Padahal sak wulan iku 30 dina. Kode aku, Gus rezekiku misteri niku selawe dina. Sing 5 dina rasional jek dhuwit wesel. Sing selawe dina yo kok urip. Berarti kan rezeki misteri kan. Padha kaya wong sing gajine UMR iku kan 5 dina sentek lho kok tetep urip. Sesasi. Oh iku min hasul tasib. Senajan to utang, utang yo rezeki masa utang, gak ono sing utangi yo bingung. Lah ya mulane Allah dawuh illa antakuna tijaratan antarodin. Kok wong iku tuku bensin muni sak liter, kok entuke sak botol yo ikhlas, engger gak nemen-nemen terus mau karek setengah liter terus nyerempet sithik wis ora apa-apa ngono ae. Wis adate ngono. Kadang sing dagangan ya santri, hasilnya digo iktikaf masuk perkara ngono wae kok. Paham ya? Ya ora nak ijir teman-teman repot. Masa wong ngumbal yo mesti ora pas. Wis ana anekdot. Wis wae repot-repot. Supaya eling-eling gitu terus bodho niku ya haram, tapi kunane kuno iku ana sing ditoleransi mergo wis dadi muamalatun nas. Wis dadi napa? Muamalah. Mergo ngepasno iku ya angel tenan. Mane Nabi nyuwun sewu nate gadah utang cara Indonesia pedet tapi anake unta pedet. Bareng Nabi gak nyaur nganti 2 tahun 3 tahun disaur sapi. Wong darani riba ra mungkin mergo Nabi ngaramno riba. Tapi Nabi misale nyaur pedet ya sakake. Umpama di rumah ya dadi sapi. Dadi disaur sapi. Nabi ku ya aneh. Lan jare kiai-kiai alim, kowe ngaramno riba ya wajib. Tapi kue anti riba ya medit. Wong utange pedet wis 2 tahun kok sahur pedet lho. Cara di rumah sing duwe wis dadi sapi. Piye ge? Mulane ngaji mek wong alim ben roh. Bali wale yo. Mustafa gremeng. Wis ngene ngaramno riba lho. Dadine medit ngaramno riba nemen-nemen itu kandhane wong tuwa orang andel. Aku diutang pedet ruhin. Pedet iku ya cilik kan ya. Bareng 2 tahun lagi tak sahur. Iku mek Nabi sahur pas sapi. Sapi ku gak pedet, paham mesti. Mulane bejo kan Nabi ra menangi Mustafa rotis. Paham ya? Sahabat sing rodok kaya Mustafa Nabi ngutangi pedet mbok sahur sapi. Dewe Nabi khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur diluwehi. Ayo sing anti-anti riba ya ora. Ya wis ngono. Yes ngono, tapi kowe darani ngono iku halal ya ora oleh. Yes pokoke akhirnya wong fikih darani jika itu terjadi tanpa akad dan komitmen maka boleh. Oh, akhirnya ngomong ngakali yang riba aku ora ngomong lho. Aku wis ora bulus-bulus wis ora pikiran. Lah aku sebagai wong alim mau cerita hadis sahih ono cerita ngono. Aku wong alim mau kepentingan nyeritakno hadis sahih ngono iku ono. Mergo sing aramno riba yo medhit tenan. Wong sapi cara di rumah sing duwe yo mundak tenan kok mau disaur apa pet. Nah tapi misalnya nuntut sapi yo keliru tenan wong disaur. Wong pedet kok yo nyaur. Ya sing tengah-tengah yo ora usah nuntut terus saur sapi ngono ae. Sing nampa wis meneng ae rezeki wis ngono ae. Sakjane yo ora rezeki cara di rumah to dadi sapi asal gak mati lho ya pokoke. Mulane Kanjeng Nabi nabine wong akeh kudu ro. Aja amen munamuni harame riba tapi ra roh hadis iku khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luwe. Tapi aja dadi akad. Ya wis ngono. Mulane api-api wong wis dikei gampang. Wis wae urip wis ngoten niku.
Misalnya kayak diutang zaman mondok, kula niku jek eling, kula zaman mondok niku mangan sak wulan 13.000. Berarti misalnya diutang 10 wulan lagi 130. Misalnya kowe dadi alumni nyaur besar 130 utang setahun. Kena apa duit 130? Ya mestinya kan iso dikrus to. Misalnya saiki kos iku sak wulane 300.000 ya 300.000 ping 10 3 juta. Lha iku ora riba, mergo cek rasional dalam takwim. Kalau balik rasional dalam takwim. Lah riba sak dhuwure takwim, ya riba sak dhuwure kalau baleni malih ya. Misalnya sampean zaman mondok, zaman Joko, itu diutang ibu kos sak wulan iku makan itu 100.000 lah, tak bulan 100.000. Karena gue raiso nyaur nganti dadi alumni, dadi pejabat, dadi kiai, terus kepengen nyaur. Ketika saiki sak wulane iku wis makan iku piro sak wulane sakniki? Misale 600.000. Iku mbok sahur per bulane 600.000 apa tetep mbok hitung 100.000? Nah 100.000 berarti nyaur mau 600.000 mangan setahun. Iku medhit anti riba. Medhit anti riba piye? Medhit anti riba. Yo Terus kira-kira saiki 600.000 ya 600.000 ping setahun. Itu ndak riba. Jenenge ahsan hukum kodo. Kulo nate dibuantah, ngoten tetep riba, Gus. Piye-piye nilainya gak sama. Marine kiai ini tak omongi ngene, gek cilikku iku aku tahu diutang 5 rupiah. Saiki pecahan terkecil iku 500 rupiah. Carane nyaur piye? Ora tak sahur 500 rupiah ku riba. Berarti riba piro 495 rupiah. Golek pecahan 5 rupiah. Ora ono. Umpama ono ya ora ono nilaine. Berarti kowe dadi kiai ngalalno nyaur barang sing ora ono nilaine. Dhuwit 5 rupiah iku padha mek kreweng, padha ora kena dienggo. Menang dene. Lho gak iso dienggo lho dhuwit 5 rupiah sekarang tuh. Cilok kowe piro 1000. Menang deh. Lah ya mulane adinu aklun waladina liman la akal. Saiki kowe gek cilik diutang sak sen atau 5 rupiah, mesti enggak ada pecahan 5 rupiah. Umpama ono enggak ada nilainya. Karena nilai terkecil sekarang 100 rupiah. Mulane saiki ana ulama diitung kabeh kon nakwim emas. Semua transaksi kon nakwim emas. Engko nak muda-muda iki ditakwim emas. Beno ono rasionale agama. Wong ibu kula niku gadah gladak. Niku riyen tumbase 3.000 rupiah. Saiki sak murah-murah itu dinyang 1 juta. Ora mbok tuku 3.000 rupiah. Riyen tumbase 3.000 rupiah. Saniki 100 juta. Misalnya terus aku mau riba ya tak sahur tolong. Gendeng bareng. Agama kena ujud-ujud niku gendeng bareng. Mana ujud ora oleh fatwa ben khusuk-khusuk dhewe ora usah fatwa. Tak lawan nganti ketemu pangeran apa. Lho aku nek salaman tak cucup piye-piye wong saleh ora tau maksiat, tapi nek fatwa tak lawan. Kulo kadang debat, lho jenengan tak tipe kulo debat, lho ilmune pinter kula. Soal saleh jenengan urusane jenengan ilmune pinter kula. Kulo ngajine luwih akeh. Sinaune luwih akeh. Dadi beda ya ana riba tapi aja medhit, paham ya ana riba tapi aja mergo Nabi nate dawuh khairukum ahsanukum qadar. Mulane masyhur iku termasuk wong sing ahli jannah niku wonten tiyang duwe buruh. Walhasil opahe riyen satu sapi. Niki cerita tentang hadis sahih. Bareng buruhe iku minggat 10 tahun balik. Endi opahku satu sapi. Ambek malike mau, bose mau dikai sapi sak anake sak putune 10 tahun. Nganti 500 lebih sapi. Coba bayangno kan. 10 tahun itu 500 lebih dong. Tak wari matematika Mustafa aku ngaji jam 09.00 sampai jam 12 berpatang jam. Aku cek denda memang. 09.00 nganti 12 dari ngaji patang jam. Perkara gitu ke 09.00 10 11 12. Repot di santri ini. Tapi wajib hormati dekne wong saleh. Tapi ora oleh mbok percaya nang gitu. Mergo mundake barang ngene lho Mas rungokno. Misale kete sapi 5. Ya Mas ya. Sapi 5. Terus dia anak sitokan berarti piro? 10. Bar 10 itu langsung piro? Cara kowe langsung 20 Mas. Ya. Barang 40. Bar 40 langsung 80. Mudake mesti kuadrat terus.
Gak mungkin kok muda sithik-sithik perkara ini nganggo dobelane mau. Walhasil itu sudah diwakeh. Dadi akeh pas buruhe dialog dikai sak anak putune tekon gawa kabeh. Iku dadekno untuk ridane pangeran iki cerita hadis alamat syafaat nganggo amal soleh dicontokno iku Gusti kula nate gadah buruh mestine opahe sapi sitok berhubung tiyang ilang bareng balik tak kei sapi sak putune sak. Mergo cara kowe dadi wong fikih yo bingung tenan. Bingung ngeten, misale kowe dadi wong takwa, kowe coba bayangno ora wong takwa, misale kowe dadi wong saleh. Dadi wong saleh waras, nek ora bingung tutuk. Aku diutang sapi Mustafa. Sapi tenan diutang tenan sapi. Mustafa minggat 10 tahun. Misale tok Libanon, tok Syria. Tok Kalimantan misale. Terus teko Mustafa melarat wis. 10 tahun. Ndika sapi kula. Piye wae sapi iki faktane dhe anak. Berarti anake sapi iki anake sapine Mustafa apa sapiku? Nah, saiki sampe udah. Enggak jawab ben latihan ngaji fikih. Mustafa. Yo klirune opahe Mustafa sapi sitok ora mesti sapi iku. Terserah aku sapi sing ndi. Dadi sing manat anggap sapiku sing ora manat sapine Mustafa kan. Lho ora warai iki lho ora iki. Kok kowe muni sapine Mustafa? Mustafa di sapi sitok ora ono aine, ora ono kahanane. Pokoke sapi sitok. Artinya sapi sing mana kan ora mesti wae Mustafa. Pokoknya duwe sapi sitok. Rong mati. Pokoknya asal rong mati gitu. Paham sih kalau maksud? Kan gak ainnya. Nah kecuali ngene, Mustafa pas minggat, pas sampai teng Kalimantan niku. Dekne milih, Gus iki sapi sing opahku. Paham nggih? Oke, mesti sapi. Lah nek sapi iki ndek anak mesti sapine. Tapi padha kok nek dadi 20 ora mesti Mustafa kabeh. Ketika dekne minggat sampai sing rumat, aku iki ya buruwe entuk separo kan. Nak ajut limet-limetan alim-aliman lho. Kok misale 20, lho aku 10 Mus. Lah kok saged? Lah sing rumah aku ke minggat. Ya ta ora? Berarti misale dadi 20, Mustafa untuk 11, aku untuk 9. Ya kan sing induke wae Mustafa. Mulane gempan atuh Mustafa. Engko mesti dijawab 10-an. Ora tau mikir matematika. Pokoke ojo geman percaya Mustafa hitung-hitungan ojo. Nak salat makmum lah, ora mikir. Siji kan wis karuan WM lah Mus. Betul kok 10-10 ora iso to. Ora 10-10 nek takok. Lah sing kula pundi? Sing induke. Dadi wis bulet. Ning muamalah tu kabeh wis bulet. Mane Nabi ngendikan khairukum ahsanukum qadaan. Wong kok mungkiri mundake sapi ku ya ora ndek akal. Wong sapi kok ora oleh munda. Tapi kowe majibno nyaur sak anak putune ya riba. Wong ana kemungkinan mati. Piye wae ana kemungkinan. Lho nggih to nggih, misale sapi ku nak 10 tahun ra nyaur kemungkinan dia anak putu kan 30. Tapi nak kemungkinan mati hilang. Kemilih ndi? Mungkin mati apa mungkin 30. Lah nek misale tengah-tengah Gus saiki 15 ya ora ono kemungkinan tengah-tengah nak mati ya ora ada anak tenan. Nak ada anak putu ya ora mati tenan. Ono tengah-tengah ya ora iso pilihane yo. Pilihane mau loro tok iku. Nak ra kasil dia anak putu mati. Lah ain sing WM iku ndi? Jare wong fikih nak iku duwe anak piye-piye iku sapine Mustafa sing duwe anak. Tapi kedarane Mustafa yo keliru. Piye-piye Mustafa mau duwe sapi sitok labi ainiha ora kok kahanan sapi iku. Berarti kan iso wae aku sing duwe iku tak koni sing duwe anak wekku. Jatahe Mustafa yo ana sapi sitok. Lah sing ndi? Ya mbok nak warene tak kei sitok, mbok sing ndi? Ya mungkin ngono fikih ngono iku ya napa? Mungkin. Ana disebut fikih ora jelas. Dadi fikih sing mboten nas iku ora jelas. Ya mulane suju geman, mulane jare Abdurrahman bin Auf kena aku ben urip barokah donya akhirat nak bisnis iku cash. Aja geman bisnis tempo awal mula ruwet iku mergo mboten cash. Ya awal mula ruwet iku mboten apa? Cash. Ruwet wis bisnis nasiah iku ruwet. Lan sering ditanglet tiyang. Terus kalau kula ke dealer nak beli sepeda motor kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Iku saiki kan lagi diharamno mergo 2 akad dalam 1 barang. Tapi sing ngalang-alang ya pinter. Ora 2 akad kok Mas nggo dhuwit 600.000 wis jelas iku apik. Apik kredi.
Bantah fikir-fikir. Dua akad piye wong sekaruan go dhuwit mok 600.000. Pemene go dhuwit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa sepeda motor. Mesti milih mok sitok. Eleng-eleng melane nabi nu nabine wong akeh riba yo dosa tenan fa illam tafalu fa adzanu bi harbin minallahi wa rasuli tapi wong kok ora nambahi yo ora di akal tenan medhit kok nganti ngono pemene kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok lho nggih to misale kula utang Mustofa 2 juta rungokno kula diutang Mustofa 2 juta omah kula Rembang gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustofa ku nagih teng Rembang ngumbale piro to misalnya tiap nagih pun tak ada duit 200.000 lah nak nagih ping pindho 400.000 karena misalnya SMS-an ndak biro misalnya nelpon ndak biro urung mangkele karena ngono kula nyaure mau pas 1 juta padahal nagih bolak-balik lah misalnya sampean ngomong salah nagih wae ya repot sing ngomong sapa ya mesti salah ra nyaur ya ora ono bare nek ngono mulane agama ora oleh ngono pokoke illa antakuna tijarotan antar mulane urip saling rido nek utang sing pantes wae nyaur dadi gak bulet kok karu-karuan gitu kok rupet agama nek stok napa stok jual beli ku rupet nah sing diceritakno Kanjeng Nabi itu kan tepaan nggih kaya Nabi Sulaiman Nabi Dawud itu tepaan nah tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakno Nabi napa niku wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harsi idh nafashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma dadi ana wong di wedhus iku lala wedhus wedok mengko wedhus lanang yo bingung Nabi Sulaiman untung wedhuse wedhus itu. Jadi Sulaiman ra bingung barokahe kalau di sini wedhus iku. Wedhuse wedok susune lagi pasake. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan senile wedhus apa ora walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Bareng takok Nabi Sulaiman ora ngene ae. Tanduran kon dandani sing di wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing di tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombe susu. Sing di wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dicoba susu. Mulane Nabi Sulaiman untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwili buling. Ora susune bingung kan. Jadi hukum itu gampang diputusno nek ana tepakane. Misale ra tepak ya bingung tenan. Untung wedhuse napa? Gitu. Jadi sekunane kuno iku anggere sengketa iku wis bulat. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasile. Katene diitung ana servis untuk napa? Susu. Kok ora diarani riba. Balik maneh kok ora diarani napa? Riba. Mulane hati-hati, kowe aja khusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mulane urip kudu romo ya dinu aklun waladina liman la akla. Iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad dan Mustofa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustofa menganggap itu tidak haknya, itu tidak dianggap riba. Tapi kalau Mustofa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Ya, tapi saya ini masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkaranya wes jelas paham ya? Wes apa? Jelas, misalnya orang tertentu terkenal ngutangi gampang tapi balekno luweh. Tapi masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnisnya. Mulane ya angel zaman sekarang Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkarane riba iku kuno. Sekunane kuno wong diutangi lawaran rapate oleh. Kecuali mau duit jajan, duit gede wis ora. Jadi paham guys, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak rasa nyontokno contohnya ini, kadang contohnya itu gak pas.
Ya contohmu kadang mboten apa? Pas piye Nabi nate utang pedet di sahur. Itu tapi kabeh ulama darani ngono iku ora riba, ya ora oleh terjadi ketika diakatkan. Saya ulang lagi, enggak boleh terjadi ketika diakatkan. Paham ya? Mun niki bakas Quran ngene niku napa? Dadi ciri khas Nabi Syuaib niku bakas wong ora oleh ngurangi napa? Timbangan. Tengene umat Nabi gini wau Islam wa idza kaluhum aw wazaluhum. Saniki bahas Quran. Wa inna iki mun terakhir surat Syu'ara. Quran niku wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin wa innahu la fi zuburil awwalin. Niki kula sing penting kula terangno niki. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Jadi tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Kados kula ngaji sore wau nggih, mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar Nabi apa? Sebelumnya sampai Nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno ibarat saya dan para nabi ini rungono ini teks asli hadis sahih. Masali wa masalul anbiya qabli. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. Fa'ak malaha. Kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, illa maudi ala binadlalah masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat rumah ini akan sempurna andaikan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labina, kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo nabi. Jadi artinya kalau pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang nabi sebelumnya ditopang nabi sebelumnya sampai Nabi Nuh ada. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa enggak akan ada nabi setelah Nabi Muhammad SAW. Ini penting kalau aturaken. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Mboten saged diwali. Jadi ngeten nggih sampean tak warai ilmu toreko. Ya niki kula nate nerangno teng kajian temu bukti-bukti kula nerangno masalah silsilah. Nabi Muhammad itu ya ana aneh. Ya, logika agama itu aneh. Nah, sampean gak mikir wae. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i napa syaitan. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" Ampun Gusti, saksim sapa? Muhammad. Nabi Ibrahim ditanya, kowe nglakoni dadi nabi enggak? Seksim sapa? Muhammad. Kan aneh cara teori akal. Nabi Muhammad yang datang kemudian yang enggak menangi periode Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Rungokne logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu butiran apa jenenge? Untean niku napa? Bolongan niku napa? Gelangnya cincin ya cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus dijadikan apa? Rantai. Nggih, silsilah jadi dalam bahasa Arab napa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok enggak rontok? Enggak rontok semua, berarti yang atas bener. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, enggak bocor, enggak gerek, kok protol, berarti sing salah rantai dhuwure. Paham ta maksudnya? Saiki ana rantai protol, iku sing salah dhuwure tadi sore. Dhuwure. Jadi nak Nabi Muhammad tetap jadi nabi, nabi sedurunge iku nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetap teter, dorongin teter tapok. Lah itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono mergo Imam Haramain ku alim.
Imam Haruman nganti-nganti ngono, Imam Kufal kok alim terus sampai Kanjeng Nabi. Misalnya contoh gampang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alim ngono mergo Imam Malik alim. Imam Malik di guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora alime Imam Zuhri? Wah alim tenan. Imam Zuhri di guru Imam Nafi', yo alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarwan di guru Kanjeng Nabi. Nah saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah. Ya mergo gurune salah. Mergo anut gurune dibeli gurune salah. Gurune salah, artinya angger ilmu keteter kabeh. Mulane misale sakniki kula kok gak ngalim, misale kula ora ngalim terus keliru. Kula teter, sok ben gurune luwih teter. Mergo dicathoki ra nek coplok. Lah mulane angger wong guri bener berarti dhuwure bener. Jadi misale sakniki ngeten. Nyuwun sewu, misale sakniki ngeten. Sampeyan nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wis madhep kok kono wae nggih, ora usah ana terusane, paham nggih. Kudu mandek aja kok wong Jombang, terus kok kono tok terus mandek terus wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kalau balen gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angker ngetes kiai ning gone bab ilmu sanad gampang. Ngger Mustofa takoki, "Mus, kowe maca syahadat." Bener berarti gurumu bener. Guru bener nganti tok Kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustofa kok maca syahadat, wa anna jari habibullah misalnya, basa Arab misalnya. Lah engko guri-gurine syahadate telu. Engko berarti protole mulai iki. Lah engko ketara mulai ra bener iki tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa? Ra bener protol iki. Nah, mulane sekarang saya sampe tak bedheki. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Nggo ditarik kok ngisor kok gak protol berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi seksi benere Nabi ku Nabi sing paling terakhir. Paham kira maksudnya. Mergo rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nek nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Misalnya ditarik rantai kedua, ditarik ora protol, kan raja minan ngisor gak protol, tapi nak ngisor ditarik gak protol berarti dhuwure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini bener berarti dhuwure bener. Mulane saksine iku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu disebut silsilah, disebut apa? Silsilah. Mulane cara Kiai Jawa aja kepaten obor, kepotan silsilah. Kalau nurian dereng ngapal Al-Quran, dawuh bapak ngoten. Hak buyut-buyute ngapal Quran. Sekali kira apal kepaten obor. Itu pasti. Misalnya bapak kula hafal Quran. Akhirnya anaknya mesti ana sing isin rapal. Meskipun satu keluarga itu meskipun satu harus ada yang hafal. Misalnya saya hafal. Bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal. Sekali saya ada hafal, nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Serapal rapopong bapak ya hafal. Engko putu kula luwih gampang. Bapak mbah ya ora apal. Lan kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang aja kan. Artinya kan memang enggak masalah kan. Apa salahnya kan? Bapakku wis goblok malah kadang do muni ngono. Santri tak kon ngapal orang jus ujare wis luwih pinter. Bapakku malah iso maca Quran Gus wae ya repot. Dadi wis bener sih, paham ya? Sekarang kita ngadepi goblok wis bener mergo bapake goblok. Dan ndak aneh mergo bae wis goblok, buyute goblok. Iku tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya sampean beralasan enggak? Sangat-sangat beralasan. Enggak ada masalah macam wis. Wes lumayan. Wes jadi keadaan sekarang ini lumayan jadi Mustafa wis bagus. Ya, sudah membaik. Tapi nah ditarik tetap protol, wong dhuwure protol masalahnya. Mulane kira oleh nyatok ning keluarga musim goblok, nyatok mbek gurune perkarane golek rantai sing kuat. Tapi aku mau mbok cadoki. Jadi mulane agama iku butuh silsilah. Ukuran silsilah ku sing ngisor. Mulane bukti nek ki Indonesia ku alim-alim nganti saiki sing wong Indonesia alim ya alim tenan. Nggih, wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen Syekh Mahfud yo alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori, alim-alim tenan. Nanti sakniki cak nom-nom nggih alim. Ya sampean sing the best teng Mesir rata-rata nggih cak Indonesia. Mergo mbah bae alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh mergo ono sing mulai bodho. Lan kok sampean bodho tenang, wis ono sing ngawiti ngono wis ya bener maksudnya wis
Dia jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Mulane kaya kula kok sekali coplok, bahaya teng anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya men. Mulane cara Jawa aja kepaten obor-obor sekali mati ku silsilahnya nanti napa panjang. Nah, saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nabi sing bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Mulane nabi dadi ukuran apa? Terakhir. Iku mau ana boto kok iso nemplek kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nemplek kuat berarti kuat. Nah ngisore ra kuat mbok boto iki kuat kan tetep aslek. Wong templekane mboten napa? Mboten kuat. Nah niki sok ben niku mulane medeni wong kok sampean barang sok ben sik kuat gak dadi boto bar kula mati misale ngono tambah aslek perkara repot. Berarti dimulai kok kowe ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma kok sebenarnya aslek langsung leren ae aja gawe mata rantai. Nggo gawe mata rantai kesalah. Itu disebut agama iku silsilah. Angger rantai paling dhuwur bener, ngisore bener, ditarik ngisor. Tapi yang kok angger protol, sing protol iku dimulai salah, dianggap hilang. Iku sirine kena apa sing dadi saksi para nabi kok Nabi Muhammad. Dadi cara rantai kok jumlahe 20 ta 100. Ditarik kok guri ora coplok, berarti bukti semuanya kuat. Jadi ora usah dicek satu-satu tarik kuat dengan ukuran berapa kok. Wah berarti kuat semua. Mergo gak mungkin salah satu kropos gak protol mesti ana sing iku mulane seksi ku sing wong guri. Mane waji nabika ala haula'i napa syahidati. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi waji nabika ala haula'i syahida. Muhammad nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi wong ra menayi kok dadi saksi yo gampang nggak ngerti ubah-ubahno kok cek ra protol kabeh berarti dhuwur-dhuwure yo bener. Lan kados kula misale maca Jalalain ya bener. Guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ada Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham maksud? Sekali ada yang merubah terus ya contoh nyuwun sewu kayak aliran sesat. Madzhab tertentu yang sesat. Ya salah terus salah, ya terus salah terus. Umpamanya guru-gurunya dulu babahnya napa? Babahnya salah. Kowe ku angel Kang dandanane kok aliran sesat ku angel. Wong sesat yo di kitab panduan dhewe. Kadung sesat. Sampai yo kula nu gadah guyonan kathah tentang napa aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitabe benten. Misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu kan sudah ruwet. Dia sudah napa? Sudah napa? Sudah ruwet. Nah, kita ini bejo mulane ngendikane Kanjeng Nabi, agama ini, ilmu ini agama. Kamu harus melihat guru kamu itu siapa. Sampai wonten makalah man ta'allama bila syekhin fa syekhuhu setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang itu tidak bisa loh Kang, ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cacilik, saya ngomong begini. Cung sing penting ku mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sementing umangan. Terus cacilik umangan terus gak tahu ngombe kan dia mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sementing umangan cung semangan. Ternyata ya diombeni, bar mangan didusi, wayahe nguyuh ya dicawiki. Sehingga dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan sing penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, ngetek berat. Makanya misalnya ada ayat faqtulul musyrikin haitsu wajadtumhum, ketemu musyrik di wae pateni. Terus kamu tidak usah guru, ketemu musyrik itu pateni. Padahal kita menangi Rasulullah tidak selalu kalau ketemu musyrik mateni. Kita ketemu sahabat tidak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir dhimmi. Guru-guru kita ya biasa kulaan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Kok ramen dipateni? Terus saya kan mikir, yono kontak pateni, yono kontak berdamai. Mergo nganggo guru, namun nganggo tek tok. De facto lu musyrikina, wajadumuhum mesti dia ketemu. Nah itu makanya ahwal, makanya disebut di ilmu tarekat ahwalul masyayikh. Perilaku masyayikh itu master. Bukan tek tapi perilaku masyayikh. Karena kalau tek itu punya masalah seperti ini tadi. Paham ya, mulane ngaji guru sampai menguasai ahwalul masyayikh. Ini apa ahwalul masyayikh? Ahwal itu satu perilaku.
Jadi itu penting kalau atur. Saiki wong karo wis tak sinau tek dianalisis. Menganalisis itu nak ora nganggo guru malah melengkar. Kita contohnya ngeten nggih, misale sampean ono nasi, ada nasi itu sampean mau makan. Kepengin mangan sate ono nasi wis pangan. Kamu ya sudah mangan. Wah, enak mangan sego mek sate. Tapi jari dokter, wah itu bahaya ngandung kolesterol mari darah tinggi. Nak jare sing wong fikih halal haram. Wes sapa juju mbok pangan halal tak haram. Sudah terlalu kompleks. Masalah yang kita hadapi itu sudah terlalu apa? Kompleks. Nah, dalam hukum itu seperti itu. Misalnya begini, kalau contohnya ini agak jelimet, tapi ini urusan agama tak terang. Qul ara'aitum ma anzalallahu lakum birrizqin faja'altum minhu harama wa halala. Terus Allah dawuh qul Allahu adzina lakum am 'ala wahi taftar. Sekarang sampean tak bedheki. Ada orang fakir miskin dikasih makan itu baik apa enggak? Enggak, zaman jawab saja. Baik. Baik. Ya sudah kita sepakat baik. Tapi ada sudut pandang, dia miskin itu kehendak Tuhan apa kehendaknya siapa? Kehendak Tuhan. Berarti Anda menentang skenario Tuhan. Karena Tuhan menghendaki dia miskin, tapi kamu menghendaki dia kaya. Berarti Anda melawan setting Tuhan. Dan itu mergo korban ra ngaji mbek guru. Makanya orang kafir itu ya pinter-pinter. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anutimu mallau yasha'u atama. Pinter-pinter wong kafir. Agar wong kafir kon sedekah. Dewe wong kafir sedekah mbek fakir miskin kok ketok ganjaran. Ini Kanjeng Nabi lho sing dawuh. Jare wong kafir-kafir. Mat. Mereka itu fakir karena kehendak Tuhan. Kalau saya ngasih mereka berarti menentang kehendak Tuhan. Piye gak ruwet. Anut imu man sing law yasa'u. Masa kita ngasih makan orang yang andikan Allah berkehendak dikasih makan Allah saja ndak ngasih kok kita ngasih. Piye ki rubah kan pikiran sampean. Berarti penting ngasih apa penting ndak? Lu penting ngasih mergo Islam berarti. Ndak artinya gini, andaikan kita tanpa guru, orang bisa punya sudut pandang sesuai teksnya gitu. Mau masuk akal juga logika itu ya. Paham sih kalau maksud? Masuk akal juga. Ya mau tuh kalau orang mencurang, jari sing seneng berpikir serius, jari sing rasa seneng muni mencurang. Liar, pikiran manusia itu pasti liar kalau tanpa guru. Kira cawe wedok mencurang. Ambek senyum. Nak cara aku dadi wong lanang, padha ayune seneng sing mencurang. Luwe prospek gak selingkuh. Nah, senyum-senyum ngurung lanang senyum wah bahaya iki. Tapi nak cara Mustafa, seneng sing senyum apian. Mungkin bener saya, iso wae barokah gak senyum-senyum gak selingkuh. Ya mungkin bener Mustafa. Senyum nyenengno. Nah, itu artinya akal itu gak bisa dipegang karena potensinya sama-sama 50-50. Ya soal kira iso mikir 50 mergo goblok kan. Mikirnya searah. Paham ya maksudnya? Ya mau melane wong kafir iku pinter-pinter, wong iso muni ngono. Anutimu malau yasha'u atau mosok mak wong ditetir pangeran kafir, pangerane ra minat nyugeno kok kowe ngonjeno berarti nentang skenario Tuhan. Jare Kanjeng Nabi dukoin antum la fidu dasar utek elek. Dadi dijak apik malah pikirane tok didi. Mane Kanjeng Nabi nate debat ku mangkel tenan, wong kafir kurang ajar. Mat wedhus nak mati sing mateni sapa ya Allah. Aneh Mat, sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangane manusa disembelih halal. Kudune sing sentuhane Allah langsung sing halal Mat. Mergo steril. Iya jajal. Lho umpama nganggo akal iku agung ruwet kabeh. Lan disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Dadi agama iku nak nuruti akal ono zukhrufal qawli ghurura, mesti menipu. Akal itu pasti menipu. Akal itu bulet kan, bulet pol. Wedhus sing disebelah bae iku halal di jero. Sematene Allah langsung mbok haramno kan ngenyek pangeran. Cara nuruti logika. Mana Sayyidina Ali nak wong Yahudi mangkel tenan. Li, jek sikile mangkat sitok, diangkat wae Ali. Loro-loro ne yo ora iso. Ngono jare balam iso miber ning langit.
ngenyek perkara mikrot. Bareng takok Umar dibaca, Umar emoh deh diskusi repot. Mutu mengki utek kudu mbah kambing. Utek kudu mbah kambing. Mulane kabeh nabi butuh fatona. Mergo nak logika iku dipakai nabi harus cukup punya punya kecerdasan. Dan kadang kecerdasan itu butuh ngendikan elek. Nek cara kowe halal entekno ngono. Batang lho nek cara kowe sing halal ya apa? Entekno. Mulane nek awas duka wis kowe mangan-manganan koyo kethek koyo kewan wis mergo kowe iku laika kal anami balum napa. Perkarane wis ruwet. Nah bayangno sekarang orang itu belajar agama tanpa guru. Mau percaya napa? Itu tidak ada ahwalul masaya, tidak ada ahwalul apa? Masaya, tidak bisa. Mergo wong tanpa guru ya lek tenan iki kisah nyata dalam kitab tasawuf. Saya punya kitab namanya Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Kitab ini dulu milik buyut saya yang dulu ketika torekoh dilarang oleh guru-gurunya karena enggak usah torekoh, yang penting belajar kitab ini. Jadi itu kitab toreko, induke toreko, sini Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Makanya banyak kiai jenenge Qusairi karena kitabnya jenenge Ar-Risalah apa? Al-Qusairiyah. Itu Ibrahim bin Adham itu seorang sufi besar. Pernah dengar itu sebenarnya Ibrahim bin Adham. Itu punya murid. Saya kok Ruhin murid. Ya pinter muridnya. Muridnya sugih. Sajane ra kaya Ruhin sugih, mergo contone sugih. Sugih kan kedunya. Nak mergawe itu sampai Syam, Azerbaijan sampai Palestina, pokoknya importir. Terus nak SD2 itu dikekno kiai ini di Pak Yai ini ke Arto kangge jenengan mbek santri-santri. Kiai ini seneng mergo di murid pedagang sugih terus sedekah. Gara-gara mari sedekah itu Ruhin apa sok cerdas. Dia di perjalanan itu ngerti manuk itu sayapnya patah. Sayapnya patah, kakinya patah. Gak iso terbang. Padang pasir pisan. Lho gak iso terbang manuk-manuk liyane ku teko ngekeki mangan. Walhasil manuk burung yang enggak bisa nyari nafkah itu tetap makan. Terus Ruhin sebagai murid sing ibu-ibu cerdas, berusaha cerdas itu nyimpulno, oh nak ngono rezeki kok pangeran. Tekan burung yang sudah tidak bisa nyari rezeki, ya tetap untuk napa? Mangan. Nah ora usah dagang kok tetap bisa mangan. Kodo gurune, Pak Yai saya sudah nyimpulkan dari perjalanan kami bahwa yang enggak bisa kerja pun dapat makan karena saya menyaksikan burung patah dikai mangan ternyata tetap mangan padahal ora iso boleh mangan. Mbek gurune guyu-guyu. Geblek kriting geblek misalnya. Niru kok sing dikai mangan, niru sing ngekeki mangan nak kena. Mesti kepengin niru kok sing patah sing dikai mangan, niru sing ngekeki mangan nak yo kena malah apik. Ning dinggon aliyadul ulya khairum aliyadis sufla. Akhire nggih juga gue. Wes mergo niru kok ape niru sing dikai mangan, niru ya sing ngekeki mangan. Ini contoh pembanding guru. Sebenarnya kesimpulannya Ruhin tidak goblok-goblok amat, mau rontok goblok. Ya itu nyimpulnya ternyata yang nggak bisa kerja pun bisa dapat rezeki. Tapi gurunya luwih pinter, niru kok sing dikei, niru kok pasen, niru yo sing ngrumat sing ngekeki mangan. Wong dawuh Nabi al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Nggih Gusti kula, nggih guru kula tak niru sing ngekeki mangan terus kerjane nyumbang santri. Nah, jangan-jangan cara pandang kita tentang Islam itu sing separuh keliru ngono iku, mergo tanpa guru. Gak duwe gak duwe pembanding. Mau nak guru roh kan. Kayak kula barang wis pengalaman maca kitab kata di guru kata terus trauma nggih mun kata. Kasus rapati kata. Nah kadang sampean ora kasus akeh mikir aku mau lagi. Kok ape mandiri berpikir. Jadi pikiran itu setelah ada pembanding itu ketok. Mulane ana pepatah Arab wa bididdihi tatabayyanul asya'u barang nak ben jelas ku nganggo pikiran pembanding. Mulane cara wong arsitektur, cara tukang gambar iku nak ape memperjelas putih kudu gawe garis hitam. Nggih nak ape memperjelas putih kudu gawe garis napa? Hitam. Imam Syafi'i tahu dadi korban pikirane. Jadi Imam Syafi'i tahu fatwa ngeten iki guyonane ulama. Niki masyhur, semua ahli fikih itu fatwa al-qaulu qaulu sahibil yad, yang bisa dipercaya itu yang pegang barang. Jadi al-qaulu qaulu sahibil yad, ai al-qaulu al-musaddaq yang bisa dibenarkan dalam fikih itu yang megang barang. Wes. Suatu saat ana canom kurang ajar, tanggane Imam Syafi'i. Cara Imam Syafi'i di barang, cara saiki HP ini dicolong, HP Imam Syafi'i dicolong. Nah, HP ana bukti nomor ya, gak iso apa-apa sing ra ono. Emas lah misalnya. Imam Syafi'i ra di emas.
Nyolong kitab di gopo. Pokoknya barangnya Imam Syafi'i dicolong, wis HP lah misalnya HP anyar. Ojo HP anak HP amo kan dites gampang. Ndi nomere sapa sing kono kan HP anyar dicolong. Bareng di pengadilan, ya Aba Abdillah, waqat aftaita anta bi annal qaulal musaddaq qaulu sahibil. Ya, ini di tangan saya berarti yang punya saya. Imam Syafi'i mulai guyu. Sepiye meneh pancen fatwaku ngono. Hakim yang memenangkan yang tadi. Nah, memang seperti itu. Satu-satunya pemikiran terbesar dalam fikih yang bisa dibenarkan yang pegang bareng. Sama-sama tidak ada bukti loh maksudnya. Sehingga dulu itu biasa orang wedok ayu pacaran mbek Ruhin. Terus dirabi ning daerah liang kata ini siapa? Ini istri saya. Hakim harus membenarkan karena yang bawa Ruhin. Mulane wong alim ora iso nek ana misalnya ana selingkuh iki bojoku ya kudu nganteng wong segowo. Nah, kenapa pikiran ini dibenarkan? Karena perbandingannya lebih buruk. Karena perbandingannya kan gak mungkin misalnya ana wong nggo bojo ayu digandeng terus sing ra gandeng meneng niku bojoku tak kan malah lucu. Paham ya? Ana wong gandeng wong ayu bu. Terus ana wong liya ora gandeng. Nah gandeng kan bukti rukun. Kan ana iku bojoku Pak Hakim kan malah aneh. Wong enggak pegang kok. Ngaku kan lebih aneh. Paham ya? Ada orang bawa Mercy, bawa Alphard, terus ana wong sing nggawa, itu mobilku dibawa orang itu kan lebih aneh. Nah, kadang pikiran fikih dibenarkan karena pembandingnya lebih buruk. Makanya al-qaulu qaulu sahibil, ya pokoknya yang pegang barang dianggap yang punya. Karena lebih aneh kalau tidak megang dikatakan. Nah, ngono enak Kang, ke mulai Malioboro ngrono wong gowo ayu ku bojoku. Malah aneh kan. Aneh ndi? Lho mendingan sing gandeng meskipun botenan bora kan mendingan relatif. Lah iku jenenge al-qaulu qaulu sahibil. Kecuali ada bayinah, tentu kalau ada bayinah jelas. Ini asumsi awal. Lagi-lagi bayangkan Anda beragama, lagi-lagi Anda bayangkan Anda beragama tanpa pembanding seorang nopo guru disebut muqabal. Nabi Ibrahim is nabi yo klira-kliru, nek ngadepi pangeran klira-kliru. Kalau nate ngaji teng mriki nyontokno bolak-balik. Ibrahim ditekani malakul mauti. Kamu siapa? Saya Israel disuruh Tuhan mateni jenengan, mendet nyawane jenengan. Nabi Ibrahim hal ra'aita habiban yaqtulu habiban. Pangeran piye to? Jare aku kekasih. Kowe roh ana kekasih kok mateni kekasih. Bingung Israel, masuk akal. Dene roh tenan Ibrahim Khalilur Rahman. Piye to? Pangeran kekasih kok mateni. Matur Gusti ini tidak masuk akal kata Ibrahim. Dia enggak mau dimatikan karena kekasih kok membunuh. Jadi pangeran jawab enak. Qul Ibrahim hal ra'aita habiban yakrahu ayal ko habiba. Kandani Ibrahim, oh tak kekasih ketemu kasih ra siap. Kalau Ibrahim tidak mau mati berarti tidak siap ketemu Allah. Kandani Ibrahim kekasih ora siap ketemu kekasih. Akhirnya Ibrahim takokin Israel. Kata Allah gini, Allah kan kekasih Anda. Mosok kekasih ra siap ketemu kekasih. Saya Ibrahim ya sudah siap-siap terus berangkat. Karena ada pembanding. Lah kowe iku agamamu ora tau nganggo pembanding. Ya dadine ngene iki. Jadi setelah ada pembanding tetap kelihatan. Nabi Musa gue nanti gerutus, opo, serah masuk akal. Tapi yang harus dijawab pangeran untuk ono pembanding terus kelihatan. Nah, makanya di fikih disebut semua hukum itu harus ada muqabalah, harus ada apa? Harus ada apa? Pembanding. Karena setelah ada pembanding itu kelihatan. Kelihatan mana yang salah, mana yang apa? Mana yang benar. Makanya dulu banyak perdebatannya Imam Malik, Imam Syafi'i terus sampai saling mengakui yang satu alim yang yaitu karena ada pembanding. Paham ya? Malah manta alama bila syekhin fasayhuhu napa setan. Orang yang belajar tanpa guru itu gurunya setan karena dia pasti ngambil versinya dia. Kalau nyontok nama alim ya teng cerita Nabi Ibrahim, kalau sering cerita niki mungkin sampean lari tak baleni. Nabi Ibrahim dijak Allah di alam malakut. Kemudian dipertontonkan sama orang maksiat. Ya misalnya zina atau maling atau apa. Terus kata Allah, menurut kamu gimana Him? Matikan saja ya Allah, itu makan dari rezeki kamu, tapi dia mendurakai engkau. Kata ini ya Allah. Terus ada orang maksiat lagi begitu, ada maksiat lagi begitu. Walhasil Allah nuruti usulnya Nabi Ibrahim. Allah nuruti usulnya. Suatu saat Nabi Ibrahim diutus pangeran, Him, anakmu jenenge Ismail itu sembelih. Protes.
Gimana tuh Gusti, ini anak saya, Samrotu Fuadi buati saya, engkau suruh mateni. Jawab apa? Ke pas usul aku ora mikir kok bareng aku usul kowe apa? Mikir. Niku yo sing gawe aku. Akhirnya Ibrahim muni, "Iya Gusti." Terus Allah ngendikan ngene, "Rumangsamu him, aku gak mangkel. Kawula aku sing maksiat ku yo kawula aku, mbok kon mateni aku yo gelo aku sing gawe aku, mbok tan pateni." Mulai Ibrahim mulai mikir. Piye-piye kowe gedeng sing maksiat ora krana maksiate tok, mergo ora anak, jajal sing maksiat anak. Mulai mikir, lah itu ulama. Saiki tak bedheki, misalnya Mustafa lho saiki khusyuk lah. Ana cah wedok katokan cekak numpak moge. Wah mesti astagfirullah anake sapa luput suwuk. Berarti kabar niku putune jenengan astagfirullah. Sepurane sing ageng Gusti. Pasti dia semangat menghujat maksiat itu plus karena tidak keluarganya. Coba kalau keluarganya. Berarti bencinya karena maksiat apa plus karena orang lain? Plus karena orang lain. Nah, Ruhin misalnya nak Mustafa rapas contoh iki. Ruhin di pembantu mecahno piring ngamuk. Cak goblok mripate picek, piring kok dipecahno. Mergo elek cara ayu ora ngarah dah. Berarti diamuke krana mecahno piring mbok krana elek. Paham ben? Gak jawab kan? Mesti krana elek. Nah, saiki Mustafa janjian mbek Ruhin. Terus Mustafa nyulayani janji Ruhin ngamuk. Mustafa geblek janji ra tepat waktu. Karena nyulayani janji kan? Betul. Nah, sajane ora mergo Ruhin gak diutang Mustafa. Andai kan Mustafa nyulayani janji tapi Ruhin diutang Mustafa, wani gak ngamuk wong sing ngutangi. Tetap nyulayani janji. Berarti ngamuknya karena nyulayani janji plus gak diutang. Iso ke ngamuk wong sing kowe diutang. Wah, mboten napa-napa. Jadi wong ngamuk wong nyulayani janji siji ra diutang, ora gurune, ora yang berjasa. Nah, cuma kita ngomongnya saja, wah aku paling gak seneng nak disolani janji. Mesti catatannya sing nyulayani janji gak wong ayu, gak gurune, gak diutang. Nah itu ilmu. Ternyata setelah diingatkan gitu Ibrahim baru sadar. Ternyata kita gedeng maksiat itu mergo plus itu ndak keluarga kita. Coba kalau keluarga kita. Mesti astagfirullah Gusti jenengan sepurane sing ageng mesti ngono. Berhubung wong liya, oh cah ngono tabrak truk. Lah wedok patokan cekak dalu-dalu. Sepeda diblayer. Mesti gitu. Nah, sekarang pertanyaan saya, gedeng maksiat itu gedeng pesera keluargamu. Pemenang misalnya semua ayu, semula itu mau juga ketemu Ruhin gelem. Wah, kamu. Oh, tak takut kan ora bingung ngono. Oh, nobatno Gus berjuang ngene iki. Malah panjang sejarahnya malah. Mula sering di kanca mahasiswa pacaran mbek non muslim takut. Kok mbok pacar? Ayu, Gus. Lah tapi kan non muslim. Proses Gus nih, proses ngislamno. Prosesnya ya mbek pacaran iku. Piye ge jajal. Lha iku menungso, sak pinter-pintere menungso nek ana pembanding, akhirnya Nabi Ibrahim sadar. Piye-piye aku semangat maksudno iku mergo anakku, umpama anakku yo pikir buktine Nabi Nuh. Ketika wong kafir tenggelam dekne tenang ae, bareng waya anake tenggelam, tetep bengok-bengok. Innabni min ahli wa inna wa'dakal haqq. Gusti seputi to anakku lo melok tenggelam, jare jenengan nyelametno keluarga kula. Padahal sing kafir-kafir tenggelam sing anake tenang ae. Anake bengok-bengok tetep bapak aja. Ngawur. Wes saiki sadar Mas, kowe gedeng ambek Ruhin perkara apa? Perkara nyunani janji ta perkara kira utang. Ora diutang ya. Lah iya iku pentingnya ngaji. Dadi wong kudu napa pembanding. Nggih gak ada napa pembanding. Lane wabiditi tatabayyanul asya'u. Mulane terus Allah nerangno Nabi Ibrahim ngene lho mung maksiat iku ana telu. Kemungkinane ngadepi aku telu. Mungkin dekne tuane tobat. Lah rom saiki urung tobat. Iso wae tak catet wong iku sok ben ape. Kan yo mungkin sing saiki mbok anggap maksiat jebule ning catetane Allah sok ben ape. Sing saiki kowe taat iso wae catetane suul khotimah. Kowe kan yo ora ro. Mane aja pede nemen-nemen. Suwe ping maksiat ya suwe ping tapi ora usah pede. Muni sementara kowe maksiat. Sing roh sok ben sapa? Mulane kita yo taat sementara, mereka iso wae maksiat. Nah, kita sama-sama berharap sing taat abadi, sing maksiat lerek. Isane berharap la alam lan Quran yo la Allahum yarjiun, la Allahum yahtadun nak menawa. Menyen manusa isine mau
Sing saiki sugih iso ben melarat, sing saiki melarat koyo rugen iso esuk ben tambah melarat. Sing rasa apa? Delok trene kan. Tapi iso wae ben apa sugih ya mungkin. Tapi sing lakoni wis rasa moral. Padha mungkin. Iku paling angel ning bab ngaji, mulane ngendikane ulama manta alama bila sehin fasehu setan. Setelah dilingno tak dile ya le cung anut kok manuk sing pincang. Anuk sing waras tak ya kenek sing makan. Akhirnya muridnya sadar, dia tuh kurang perbandingan. Ya kurang apa? Perbandingan. Tak usah diperbandingno ngoten nggih mumpun. Mulane sampean nak saiki roh wong fasik iku ya wajib mbok gedhingi wong wajib gedhing maksiat. Tapi ya wajib iku mbok anggap ladang dakwah. Piye nek ora ono maksiat kira di ladang napa? Dakwah. Ladang dakwah ladang ganjaran nyabari wong maksiat mbok tobatno. Aku nek delok wong kok ngono ya wis kecarek kowe cara sudut pandang. Sarahku kabeh nabi udah dekno wong kafir ladang dakwah. Perkarane nabi udah wae wong kafir. Umpama nabi dadi ISIS wong kafir dipateni kabeh lha nabeni sapa? Wong ora ono sing didakwahi. Ya nabi udah wae wong kafir, kafire kudu ana ta ilang kabeh. Kudu ana lan silang kabeh beda wae sapa. Ana kabeh ulama iku nek ora wong fasik ya dibaro. Perkarane ladang dakwah. Lan mbok pateni kabeh dak wae sapa. Iku jenenge pembanding. Nah, kecuali sudah harbi mereka melawan kita harus ngelawan. Mulane qatilul ladzina yuqatilunakum mateni wong sing mateni. Tapi wala tak tahu aja ngliwati napa? Terus wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Yo ngusir wong sing tau ngusir kowe. Dadi ora aturane. Jadi musir, ya itu disebut cara fikih disebut kafir harbi. Ya disebut kafir nopo? Kafir harbi. Mane masyhur Usamah bin Zaid ku mateni nopo perang mbek wong kafir, rungokno tenan iki perang mbek wong kafir. Tangannya itu sudah dipotong sebagian temannya, mbek wong kafir tadi. Bareng wong kafirnya terdesak terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Karena mengafatkannya karena terdesak mbek Usamah tetap dipateni. Usamah bin Zaid pokoknya tetap dipateni. Walhasil matur kanjeng Nabi, Nabi disalah-salah, dimaki-maki. Bukankah dia sudah melafatkan kalimat Islam? Kenapa engkau bunuh? Mereka melafatkan kalimat Islam hanya karena takut ya Rasulullah, bukan karena dari hati. Lah kok ora mbok dedel dadane, kowe roh ta ora? Wes pokoknya karena takut ya Rasulullah. Suwe-suwe kanjeng Nabi cek dibantai terus ambek sahabat-sahabat. Suwe kanjeng Nabi ngetono jurus. Lah kowe dhisik iku piye? Kowe dhisik ya kafir. Umpama kowe pas Islam tak curigai ngono terus dadi sapa? Piye wae Islame sebagian sahabat setelah Islam kuat mereka iman. Umpama imanem tak curigai terus kowe piye? Kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Idza daratum fi sabilillah kan ayatnya kan kalau kamu perang. Wala taqulu liman alqa ilaikumus salam lasta mu'mina. Tidak bisa seperti itu. Kadang-kadang mau tabtaguna aradat jawabu yuridul apa? Akhir. Terus Allah ngendikan kadzalika kuntum min qablu, ini kata kuncinya kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Lho zaman kowe kafir wae dadi Islam krana kalimat napa? La ilaha illallah. Umpama zaman iku kowe nglapan la ilaha tak curigai demi apa kowe ora tak anggap Islam. Nangis akhire. Mane kena dadi kiai saiki saleh berpuluh-puluh tahun ra tau tahajud seminggu yang beruang. Wong kok turu terus nak bengi koyo batang. Kowe tahajud lagi seminggu. Lah sing dadi batang tahunan nak ya kowe. Aneh-aneh ae iku. Mulane pangeran ngenyek kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabai. Wis jajal kowe tahajud 2 minggu. Terus kowe mlaku-mlaku ora wong turu terus wong kok batang. Bengi-bengi di turu dasar batang. Cara pangeran ki dinyek. Lah sing dadi batang ora wong iku tok. Sebelum 2 bulan kita hajud yo badan. Mana ana wong kok nyebut awake dhewe wis biasa tahajud wae ora usah entuk wangsit. Biasa wae. Biasa wae ora usah. Mulane kata ulama nak tahajud ra konsisten. Nak witir mergo wedi darani wong liya napa? Badan. Mulane jarang ulama itu beribadah berlebihan iki kuwatire ngoten. Ibadah teman-teman mari riya, mari ujub. Ora ibadah mari ati atos ya sedengan. Soale jare Abdul bin Mas'ud itu ya seminggu pisan ping pindho jare ku wis baleni meneh. Abdul bin Mas'ud itu sahabatnya Nabi nek orang duha bedino diselipin. Duamu. Orang ini ki ajaran Nabi duha bedino, kadang-kadang wae duamu betul. Tapi ajaran nek teng Indonesia ora populer kan. Istiqomah kan
bagus nak cara napa? Cara Indonesia. Jadi paham gitu terus jenengan misalnya khusyuk lagi 2 minggu tahajud terus rawang turu rak darani napa? Badah. Ini cara Quran dinyak kadzalika kuntum min qabl. Lah zaman berung tahajud berarti badang juga kan? Tapi berhubung saiki tahajud rawang turu mbok hukumi badah. Berarti 2 minggu yang lalu sing badang sapa? Ayo cara Quran dinyak kadzalika kuntum min qablu. Makanya terus yes pokoknya min qablu kau sedurunge iku kowe dhisik ya ngono. Terus faman nabawu alaikum napa fatabayyan. Walau nazalnahu ala ba'dil ajamin. Walau nazalnahu umpama nurono ingsun hu ing Quran ala ba'dil ajamina ing atase sebagiane wong ajam. Utai lafat ajamin jamu ajam iku jamak lafat ajam. Umpama Quran diturono nganggo bahasa non Arab, faqara'ahu mongko maca sapa nabi hu ing Quran alaihi ing atase kafir Mekah utawa ing atase penduduk Mekah. Kufari Mekah atau si kafir Mekah. Maka mongko ora ana sapa kafir Mekah iklan Quran mukminina iku iman kabeh. Kun fantan krana angkuh minit tibaihi krana anut Quran. Jadi wong kafir bingung no. Nak bahasa Arab jare kok enggak hal yang baru ya. Quran kok bahasa Arab kene wong Arab kok turunan Arab itu enggak hal yang baru. Tapi misalnya digawe bahasa ajam, piye to Muhammad tuh. Kene wong Arab kok digawe ajam ora paham tuh. Angel kan ngadepi utek elek ngoten kok serepot. Repot-repot. Mau kok eling-eling wa kadzalika ja'alna rabbul likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli napa huru. Zukhrufal qawli napa huru. Ngantos ngeten nggih riyen kejadian ini kula critani teng hadis sahih. Tiang Yahudi nu saking pintere ngantos ngeten. Dadi misale Ruhin nu Yahudi. Niku isuk niku kan Islam. Kan Islam kok beberapa hari kemudian diken kafir. Tujuannya ngetokno nak dadi Islam kecewa. Gak hebat tapi yang Yahudi. Berapa ini malah. Ruhin itu orang Yahudi kedua, Yahudi cetek, Yahudi nyel, Yahudi tenang. Itu bebo masuk Islam. Saleh Senin masuk Islam. Kok Senin depan itu ngetokno murtate. Ngumumno, saya sudah menyelami kehidupan Muhammad dan para sahabat. Ternyata Islam itu agama yang enggak menarik. Dulu saya ada Islam karena enggak tahu. Setelah saya masuk ternyata mengecewakan betul. Makanya saya keluar dari Islam. Akhirnya jadi trauma Yahudi. Ojo Islam, aku tahu Islam ya kecewa, aku ya tahu Islam. Tapi ini disengaja diputuskan lewat rapat resmi. Rapat Dewan Akbar para pendeta Yahudi itu sepakat, ayolah supaya mengikis pengaruh Islam, ayo sebagian kita niku Islam nanti lama-lama murtad untuk menunjukkan bahwa kita kecewa dengan Islam. Disebut waqalat ta'ifatun min ahlil kitab aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu wajhan nahar. Terus waqfuru akhirahu la'allahum yarji. Dadi ana waqfuru akhir. Wong kok pintere ngono ya. Dadi ibu-ibu Islam ora wis sak wulan 2 wulan murtad untuk mencitrakan bahwa yang masuk Islam itu kecewa. Mulai aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu napa wajhan nahar. Tapi kok waqfuru akhir. Dadi nabi ku berat tenan. Dadi wong kafir ngreka doya nganti seperti itu. Ya akhirnya kan terus wong Yahudi kan dulu kita ada Islam itu karena tidak tahu, tapi setelah tahu ternyata benar-benar memang Islam itu mengecewakan. Disebut waqfuru napa? Akhir. Jadi aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu napa wajhan nahar waqfuru akhir. Jadi nabi ku berat tenan. Wis ngoten iki wis. Jadi nak Quran bahasa Arab jare tidak hal baru. Nak bahasa ajam lho kita ini orang Arab kok diomongi ajam. Terus kon bahasa apa? Angel. Jare nabi nak gak iso miber, jare nabi ora di mukjizat, nek iso miber jare sihir. Angel-angel. Kiai nak mergawe jare kedonyan. Ta mergawe jare arep-arep salam templek. Waduh seloro kabeh. Wis seloro, kan cangkem elek seloro wis tengah. Tapi kira usah gelos biasa. Kunane kuno iku wis wong nek ora cangkem elek iku wis mekruh tenan wis. Wis ra iso kang ora soe wong wis dicangkem elek wis. Lan cara kula jane wong gelem manut sunat wae. Nek di bojo judes iku apik, barokah judes ora pati beda wong lanang. Wis ngono ae. Ana bojo njaluk dhuwit kowe terus ya apik, nek njaluk lanangan liya malah kaya opo. Ngono ya apik. Kadang kita berpikir malah keliru. Diko pengen sunatullah mbok setting kowe malah donya kacau. Nggih to nggih, cara donya kok mbok karepno wala bitabal haqq wa ahwaahum la fasadatis samawati wal ardu wa man
Umpama kebenaran anut selerane wong akeh iku donya rusak kabeh. Keselerane wong akeh ora mikir sebab napa sebab napa akibat. Supaya enak. Barokah ya ngono. Soale kliru-kliru sing dadi sunahe manusa iku sembarno. Kaya wong ana hasud, ya hasud iku dosa, tapi senine wong ya hasud. Gak hasud malah dadi udun malah repot. Ana jare Sayyidina Umar ditakoki jenengan niku di sahabat ora ya duwe. Mboten kepengin ngilangi, gak. Terus alasannya no. Ya barokah aku sahabat wong wedok aku nak ngempet ganjaran, nan ora sahabat ora gak ganjaran. Sementing ora usah kasil, sementing ngempet ngono dadi. Unfatan krono sombong minit tibai sange anut Quran. Kadzalika koyo mungkin-mungkin kabeh misla idkhalina. Tegese padane nglebokno kita atakdiba ing oleh ngorono wong kafir bi iklan Quran. Bikira atil ajami kelawan mergo diwaca wong ajam salakna. Ngambahno ingsun wong kafir adkhalna sing lebon ingsun atakdiba ing wong sing ngorono bil kufar fi qulubil mujrimina ing dalam atine wong sing dosa. Kufari makata tegese kafir Mekah. Pikiro ati Nabi kelan wacanane Nabi. Jadi pikirane wong kafir ku padha mbek pikirane wong-wong sing tukang dosa. Layu minu nanti ora iman sapa kufar bi iklan Quran hatta yarahu. Sigon delok sapa wong akeh utawa kufar al adzabal alim ing siksa sing menyakitkan. Parah tenan. Jadi imane ngenteni kok ana siksa, tapi imane ora ditampa wis kliwat. Fayati aku mongko teko apa adzab ing kufar. Bahdatan kelawan mendadak. Wa hum halite kufar la syuruna iku ora ngerti sapa kufar. Fayaqulu mongko ngerti sapa fayaqulu mongko ngucap sapa kufar hal nahnu ana ta kita mungdaruna iku den kei wektu tunda kabeh dienteni maksudnya dikek wektu tunda kabeh lunuk minas supaya iman kita fayaqulu mongko den ucapna lagu maring kufar la ora ana wektu tunda qalu padha ngucap sapa kufar mata hadal adab mata iku kapan hadal adabu ta iki siksa qala taala afa bi adabina ana ta kelawan ing siksa kita tak jiluna kesusu sapa kufar Afarae ta'ana ta ngerti sapa kufar ai akhbir itu kese nyritakno sira nek ingsun immat ta'nahu. Lamun ngekeki seneng-seneng ingsun ing kufar sini nek ing pirang-pirang taun. Sumaja amkono li teko ing kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar iku yu aduna iku den ancam sapa kufar minal ada bisa ing siksa. Ma akhna anhum makarimat taun. Ora iso nyemugeno ta iso nolak tema iku istifhamiyatun. Bi makna ayyain. Utai dine perkara iku akhna nyemugeno anu sange kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar yu matauna iku dikeki seneng-seneng sapa kufar fi dafil adabi ing dalam nolak siksa au takhfifi utawa ngringakno siksa. Maksudnya ngeten nggih, wong kafir iku misale urip 80 tahun iku ya cepet dibanding akhirat selawase napa lawas. Pokoke nate wonten sing ngitung niku uripe wong 80 tahun ambek abadine akhirat niku kenake 8 menit. Dadi sampean teng donya pinten? 8 menit, wonten sing ngitung. Ya ketoke nggih tenan. Sira akhirat selawase lawas dikurangi urip ning donya umure pinten? Wonten 7.000 tahun. Sakniki lho, aja koyo sing Discovery sing berjuta-juta tahun dari dinosaurus macam-macam. Dereng enten kang Nabi Adam niku kalian Nabi Muhammad niku Nabi Isa ben Nabi Muhammad wae jarake nembe 600 tahun. Ben Nabi. Pokoke nanti kula hitung nembe 5.000 pinten tahun. Pokoke dereng 7.000 tahun. Dihitung saking Nabi sinten? Adam. Tapi nak ngitungnya ilmuwan teng Discovery itu dinosaurus 3 juta tahun yang lalu, 50 juta tahun terus jadi lowo, jadi macam-macam. Mau dinosaurus artinya iwak laut ya kan. Terus ngitungnya piye bulet ra karuan. Ya mungkin tapi bulet. Pokoke walhasil ngeten nggih niki bentuk barokah hadis sahih. Riyen niku tiyang kafir iku dicemplung non rokok, dicemplung sidik tok be pangeran kan ngicipi. Humi sakum satan. Bareng dikon ngicipi ditakoki be pangeran, "Per kafir. Niku wong paling tok nikmat ning donya ya jabat, ya bojone ayu, ya tanpa aturan, dadi bebas sek macam-macam." Bareng takoki pangeran, "Per kafir, ben ning donya tau enak." Mboten Gusti. Mergo dekne eling ning donya mok sedelok dibanding siksane akhirat selawase lawas. Bariku digenti wong mukmin sing uripe ning donya ora tau lara, kere melarat elek gudiken ra ono seneng wae. Kaya rogen cek enak tau ora bimbing tau macam-macam wis tau enak lho. Cek ganteng dekne. Takoki. "Cung, kowe tau lara ning donya?" Mboten Gusti. Mergo dibanding roh nikmate napa swarga. Nah, mulane di antara solusi ke nganggep donya iku rapati lara iku nganggep donya iku sedelo. Kul mata dunya napa qalil.
Lah sing mari ke lara iku nganggep donya iku suwi. Wis melarat nganggep donya iku suwi. Sale ruhin melarat nganggep sawangan urip cek suwi. Ya salam. Wis melarat kok nganggep donya iku suwi. Akhire melarate kan suwi. Dadi yo kliru. Dadi nganggepe 8 menit. Eleng-eleng ya. Pinten? Kula sing alim mawon nganggep donya 8 menit. Diserano rasane iku lho. 8 menit tak pertahanan nemen-nemen. Ate dihitung itu 8 menit. Kita nggih hanya. Ada ulama yang hitung itu memang kan jari Nabi nyontokno kaya wong mampir ngombe ben omah njupuk gelas. Pemene nek saiki nganggo galon malah cepet. Wis ning ngarep ya. Nah dhisik ada pawon barang saiki ngombe wis ning ruang tamu. Malah luwih napa? Luwih cepet. Jadi ya ana ulama sing nganggur ngetuk kudu ya. Tapi kalau seneng bae kalau nate diparani tim falak no, tim ahli astronomi ahli falak. Bapak ayo gawe kalender yuk. Kalender apa? Gawe kalender nganti kiamat. Mergo iki nak nganti ora kiamat-kiamat iki bahaya. Bahayane piye? Engko Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi Isa. Ya kula balen engko Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi Isa. Pancen tenan. Masehi be Hijriyah niku rak keselip per tahun niku sekitar 11 hari. 11 hari. Pokoknya tiap 100 tahun itu keselip 3 tahun. Berat. Nggih, pokoknya tiap 100 tahun itu keselip 3 tahun. Jadi nak 300 tahun berarti keselip 9 tahun. Artinya ini nak ra kiamat-kiamat, engkau tahun Hijriyah ku ngelangkai tahun Masehi. Terus anak putu kita Pak Bandarane Nabi Muhammad Nabi Isa tuwa. Nabi Muhammad mergo Hijriyahe nyelip Masehi. Lho nggih tenan Kang, koyo genane kan pernah kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Ngono iku setahun wis keselip. Oh keselip Kang, mesti keselip. Nggih mboten. Oh keselip mesti. Saniki bulan napa? Wong kula bolak-balik niteni mari sampean ora peneliti. Urip enak, ora tau mikir ngono damai. Dadi tahun Hijriah logikanya gampang toh. Tahun Hijriyah itu kan biasa 29, orang terima tahu sering 29. Gak tahu 31 kan cepet. Berarti angker 29 kan selesai. Gak tahu 31. Masehi sering 31, 30. 28 mau si totok Februari. Lah Sugai Ruhin tanggal 29 Februari. Ono tanggal 29 Februari. Ono. Berapa? 4 berapa? 4 tahun sekali sih mungkin gitu. Berarti sih. Batang tahun kas. Jadi gampangannya kan kalau baleni malih, pokoknya kan gampangannya nggih Masehi ku sering 31, sing Hijriyah 29. Berarti kalau itu terjadi kan sudah selisih 2. Bayangkan nak setahun, pokoknya jari ahli falak ku selisih 11 sampai 10. Pokoknya per 100 tahun itu 3 tahun. Jadi kena agak kiamat-kiamat suatu saat itu Hijriyah itu ngelangkai Masehi. Nah, ngelangkai kan jari putu-putu kan Nabi Muhammad lebih tua dibanding Nabi apa? Bisa. Tapi nang kiamat Pak Ba ya enggak gitu. Jadi kan bayangno agak kiamat wong nganggur. Yo wong nganggur kok nganti mikir napa? Wa ma ahlakna lan orang rusak ingsun mingkoryaten. Ma akhna ora nyemugeno ma istifhamiyatun ma akhna ora nyemugeno anu sang kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar yu matauna diparingi seneng sapa kufar. Dadi nek ana adab sesuatu yang pernah dirasakan orang kafir itu tidak ada artinya semua fidafil adabi ing dalam nolak siksa au takhfifihi utawa ngringakno siksa. Lam yuhni tegese ora iso nolak atau ora iso nyemugeno apa makani mataun walan.